Wilujeng enjing Mbak Bir kita. Selamat pagi, Pak. Waduh. Iya tak kok aku kok keliru terus Ora wis pokoke sampean ki dununge kebeneran. Ya, dununge papan bener ora, ndak arep nyalahne. Tak kira sampean mau ndak teko lho. Loh, kok bisa begitu? Ndak, tidak ada di pondokan mboten wonten teng transit. Kok po izin po batalke. Enggak, langsung di panggung aja, Pak. Oh, langsung di panggung. Kok enggak di transit dulu biar santai ngoten lho. Mbok nakali ya engko, Pak. Nakaline ki apa kok sampeyan niku kula kan nggih. Kanca-kanca mboten kula, kanca-kanca niku kangen kalih jenengan gitu. Sampeyan niku nek di Calang Astabrata niku angel golek selane Mbak Bir kita ki angel. Halah, Fred ngapusi aku lo gak tau jak, Pak. Wis. Ya, su tak jak, su. Ayo. Ngapusi. Nembang pau wonten pamulutan King Pak Oka to? Iya, ada. Apakah itu? Anu, apa kuwi Layang kangen ya. Ya, sak genti sing musik ya. Mas Tris apa kok apa cek melek iki. Nah, yang lilir Tris, lilir ya. Ki penggemar Mbak Bir kita kok ya. Tak gaene anu apa piye, Bir? Napa? Fanbase piye? Apa, Pak? Bir kita fans ngono wae. Halah, gak seru. Singkatannya apik engko. Apa kuwi? Bir kita fans. Yuk, telah yang kangen. Coba kayak apa? Oke. Bir kita Ayu Setiani. Yo. Layangmu tak terkawini wis saja apa Yo. Oke. Oke. Yo.
Terima kasih bir kita Ayu Setiani binti Haryanto. Kok lengkap mentok Pak? Apa ya rangsangan? Domong ya. Terakhir.